Yo, nanjake bintang kita. Iya. Iki pokoknya aku mewakili lho Mbak Elisa, mewakili karo Mbah Lurah Kalinggo, karo panitia perangkat warga masyarakat ing Purworejo. Tenan nyuwun tulung nyambat karo jenengan. Ya, mongko anggarane ya mung semono ya. Heeh, mongko Mbak Elisa iki kondang minimal 10 juta lho. Ayo. Bisa dipotong separo. Ayo. Nek ora bot-bote Mbak Elisa iki cinta karo aku mokal lho ngene ayo. Ya. Tukung-tukung Mbak Elisa men cumeneng coba kaya ngapa? Yo. Tembang ngerti karo budaya. Nggih. Lepas apa gamelane muni joget. Langsung minggah. Nek pas nyanu tertib nggih lenggah napa mandap nggih. Iki rambuté kaya kawul ya apa lho Pak. Asli napa mboten nggih? Nggih ngaturake wilujeng dalu sugeng dalu. Sedulur sederek warga ingkang mewonten Purworejo menika kulon derek sowan. Gimana? Hah? Kok meneng wae? Aku iki ngrungokne le ngomong suwi-suwi asam lambung dhewe to ayo. Sederek-sederek ngono lho. Mbah Lurah Kalinggo iki ku ya guru sastra lho kuwi. Mbah Lurah, guru sastra. Madani ya. Nggih. Nggih mengke kula dibeneraken nggih menawi lepat niki late piye carane ben saged bener jawane nggih Mbah Lurah. Nggih, lepat mboten lepat. Nggih. Nggih. Nggih, kang mbahku niki sowan sepisanan sepindah. Wonten mriki. Kula derek pite pangan ganteng nggih nembe menika kula tepangan rumiyen. Tepangan rumiyen ora tepangan ya. Tepang ing nyaduk kuwi jenenge ayo. Ya, perkenalan maksudnya tepangan rumiyen. Nah, 100. Nggih, nami kula Elisa Orcarus Alaso. Nggih, kula sak menika lenggahipun wonten Yogyakarta. Ya. Nggih, sak menika nembe sekolah lan nyinden lan derekaken Pak Cahyo. Kula kapernah napanipun Pak Cahyo kula nggih radi bingung. Amargi kula wingi wonten pamflet gambaripun Pak Cahyo bukesi anak-anak kula wonten tengah. Jadi sajane aku pernah opo? Gambare kula niku wonten tengah niku wonten bunderan kados ulem apa? Ulem. Ulem, ulem, ya. Ulem. Kok ulem, ulem bingung aku ngatian. Ulem undangan kuwi to karepmu? Iya. Gambarnya kan Pak Cahyo bukesi terus aku ngkon bunderan tengah gini ada gambarku gitu. Ngene karepe Mbak Lurah. Karepe ngene. Apa iki lak bersih desa? Kuwi pamflet Mbak undangan woro-woro lamun to bersih desa wayangan Ki Cahyo Kuntadi mulai nek gambarku iki nang kene aku nang kene bukesi. Iki Pak Cahyo bojone bukesi lah. Ngopo kok sampeyan nek gambare bunder nang kene iki? Iki Pak Cahyo karo bukesi, bukesti merestui lamun to Pak Cahyo arepe ngepek anak Elisa. Oh, kula pikir kula niku ajeng dipun kenalaken niku sebagai nopo? Berarti anak nggih? Anak. Tenan lho. Berarti mesti jenengan kula panggil bapak. Aja to ketuwekan aku. Pripun to cara pripun, Mbok? Salah el kamu. Jangan salah. Jangan salah apa? Itu poster dipajang Pak Cahyo. Saya terus kamu itu ada maksudnya memang. Maksudnya? Itu kan di tengah-tengah itu ada tanda bunder toh, tanda waru. Love gitu loh El. Gini. Oh, nah itu, memang itu tanda love-nya dia sama kamu.
ngelek joro Jawa ning ngono, len aku iki merestui, jamane aku kok njaluk kon nglamar ke awakmu ngono lho, El. Bu, aja ngono kuwi lho, ra parah. Oh, sekarang saya paham kenapa tadi saya datang gitu kok Pak Cahyo udah ada di depan, udah menyapa. Terus ngono-ngono, Anda tadinya kan jagongan berapa orang cowok-cowok. Suruh pada pergi semua, tinggal Pak Cahyo sendiri digeser. Pak Cahyo sebelah sini, saya suruh duduk di sebelah sini. Terus ngobrol kurang lebih yo setunggal jam langkung setengah ngaten satu setengah jam ketoke mumpung Bu Kesi baru berdandan terus kita ngobrol-ngobrol lama gitu. Lajeng Bu Kesi selesai saya kan suruh makan sama ibu tadi. Terus ibu nyiapin makan buat saya. Makasih ya Bu. Berarti niku to panjenengan. Terus nane panjenengan kalih kula niku ngaten nggih. Jare sapa? Lah niku tadi kayak gitu kok jenengan betah ngomong lama. Loh, terus jenengan niku lak tamu gitu. Kula mewakili warga masyarakat Purworejo menghormati tamu yang datang. Oh gitulah, aku tiwas GR to. Lek GR kowe sajake seneng aku iso lho ngono kuwi seneng ya padha wae lho. Ning kan yo awake dhewe ra mungkin to kan nek Bu Kesi. Yang paling aku cintai lahir dan batin. Oh, lah ngaten iki nggih, ampun ngaten nggih. Temenan iki nggih Bu Kesi ya Bu Kesi terus. Nanti jangan kayak biasanya gitu. Kadang WhatsApp itu kepencet tandanya gini, makasih ya Mbak gitu, gini terus ada love-nya, terus hapus pesan. Kan aku jadi GR. Perkara kuwi ya, Mbak. Konangan bojoku akhirnya aku disamluk parut kae. Ayo. Nggih niki mawon nawon ganggu jengan. Engkang Mbakku terima kasih boleh sowan wonten mriki. Saget ngaturaken panglipur menapa kenalan kalian warga mriki lan ndongakaken nderek mangayu bagyo ambal warsa keping tigang doso atus patang welas kawan. Mbah sauni-uni Musa sawi. Jane ayune kok kepekok. Aku enggak tahu sih basa Jawane niku 314. Tikang ndoso atus kata kawan welas atus. Tikang atus sekawan welas. Belas sekawan belas. Enggak patang belas. Enggak patang belas. Ora, lek patang belas kakean kuwi malian ora. Nggih, ya semoga bisa maringi karaharjan ingkang lumintu katur sedoyo para warga. Pinaringan sehat wilujeng sedoyo mawon. Sehat wilujeng. Nggih. Ora wilujeng. Niku. Nggih, maksud kula niku. Nah, niki kula ngaturaken panglipur mbok menawi wonten request lan niki ada titipan juga Pak Cahyo dari yang streaming dari rumah. Nah, ini saya bacakan. Boleh. Udah transfer juga dadi tak goleke tunaine. Nggih. Ora wis PN lho Mbak Elisa. Kenapa? Ya PN kuwi to, anu to, saweran to? Iya. PN wae. Mergo sisu-sisu entukmu yo mek kuwi tok PN kuwi. Lah terus aku pokok nyanyi dhewe ra ditabuhi kanca-kanca. Aku ya pangerten kanca-kanca direwangi teng glasar. Kanca-kanca kan sing aku ngono lho. Lah apa ya? Mau ya diajangi apa ora? Kanca-kanca. Ora nggih ajang, mau langsung ngai godhong. Nggih, niki mboten napa-napa kangge Madangkara. Dari Bapak Purwito di Kudus lah, dari Kudus juga nonton. Bang Kemar, salam buat Pak Cahyo dan Ibu Kesi. Minta lagu 1 Sri Huning, 2 Podang Kuning, 3 Lali Janjine, dite telong atus. Tadi sak lagu 100. Kulo kasih ibu ya ini sebagai bendaharanya. Lajeng. Tadi ada juga dari Pak Antonius Artono menika ternyata juga dari kampung sini waktu kecil. Dulu waktu kecil itu sering main kelinci terus cari di sawah-sawah cari rumah untuk kelinci. Menika putranipun Pak Nur Samsu, nggih menika nderek streaming saking Jakarta. Terus sembah nuwun. Matur nuwun katresnanipun nggih. Podang kuning sik ya, Mbak. Podang kuning nggih. Nggih, nggih. Kuwi sing akeh sing ngersake. Ayo coba kaya apa? Oleh Mbak Elisa Orcarus Alaso. Nggih. Izin ya, Mbah Lurah. Ngopo kok izin karo Mbah Lurah? Aku gumune. Ngopo? Iya. Maksudnya beda banget saudara tapi kok beda gitu loh. Iya genah aku alim deh rusak ya beda. Ya kalau kakak adik kan memper-memper gitu loh. Memper-memper.
Iya, kalau sama Pak Kangko rada mirip sih. Ya Pak, ini Pak Kalinggo karo Pak Kangko mirip. Mirip, tapi panjenengan kok beda sendiri ya. Lah mau sampean sore ra teko, aku mbiyen nalika lahir sik cilik nganggo rok ngono kuwi lho. Critane karo Pak Lurah. Wadike disambat malah diwirang-wirang kene-kene ora. Nggih, Pak Lurah. Yeah, nadian wujud temong beksi nano nano alus manis nang sam make dang jenar tembang menika ugi kula aturaken dumateng Ibu Hajah Kastiah ing lenggah wonten ing Pati. Panjenenganipun menika setiap malam kalau pentas Ki Cahya Kuntadi wonten Kuntadi Channel selalu mirsani tur mesti nganti tancep kayon. Matur nuwun, Bu. Ibu bunga hingga tiku nyanding bisa dati buka celuk dangdut langsung kemawon Mbak Lisa. Nggih. Monggo, podang kuning adalah doa yang terbaik untuk Desa Purworejo. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga Purworejo bisa terbang tinggi bersama Pak Lurah menuju zaman keemasan. Amin. Dados. Eso awane ngoma wis ora krasa. Keluyuran anggolek ising tak sayang bumbung minter anggonku ngelek ora krasa isu awan kan
Hebat bareng Mbak Elisa sing nembang terus sing joget Purworejo menjadi menyala. Menyala Purworejoku. Mbak, sampean lek urung salaman karo Mbak Lurah to? Dereng, nggih niki kula anu nggih critakaken nek menak dulu pertama kali saya masuk ke dunia wayang ikut Pak Seno itu sebelum tahu Pak Seno yang saya kenal itu dari terah ini adalah Ki Cahyo Kuntadi bersama Ibu Kesi karena menonton pertunjukannya. Beliau itu idola saya. Wah. Terus ya mung nonton di film aja, di apa rekaman aja. Rekaman video. Lajeng kepanggih malah sama Pak Kangko dulu waktu Ki Seno Nugroho di Boyolali. Oh. Kenal Pak Kangko karena Pak Kangko nonton. Lajeng baru sowan panjenengan wonten Jaten. Nggih. Wau napa malih wau pamundhut. Lali janjine bisa sama mang, boleh mang, Mbak kita boleh apa Mbak Nuno boleh mau Mbak Tuti boleh jenengan yang dawuh aja. Oh siap nggih nggih. Yo Mbak Bir kita sama Mbak Tuti langsung dua. Ayo coba kaya apa nggih. Iki wis ben trio ning kene. Heeh. Yo yo ayo. Iki ora camping, ora healing, ayo golek duwe ayo. Cak dulan ayo. Di atas apa di bawah? Manut. Enak mana, Bu? Di mana di mana, Bu? Nggih. Bawah. Sing rada longgar ngandhap mboten napa-napa. Nggih. Mangga dipun aturaken. Lali janjine kunjuk dumateng sedaya para warga masyarakat ing Purworejo. Salam bahagia selalu. Yo. Thank you.
Mbak Tuti karo Mbak Birgita. Wah iya.